bangsane para Gandharwa Sewu sumingkira saka satengahing papan panggonan kene. Ngerti yo yen bumi bakal kababat kadadekke. Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama macam-macam barungan nih guys. Wih, ono sing mangan. Mangan apa, Van? Wah, temane ra mbok kasih piye? Oh wes. Terus ada Mas Riko, ada Mas Elvan, ada Dek Jihun, ada Mas Abdul, ada Mas Hanif, ada Mas Rama, ada Mas Reksa, dan ada Mas Iqbal. Wih, Mas Iqbal ini memakai barungan apa, Mas? Kepala macan. Merpatmu napane, Bal? Iki lho. Kene. Nah. Terus Mas Reksa memakai gendut macan. Terus ada Mas Rama. Mas Rama memakai barungan. Wah, Mas Rama memakai barungan jenggoten. Terus Mas Hanif memakai barungan Singa besar. wih, singa besar. Terus Mas Abdul memakai barungan wah, singa kecil. Terus Dek Jihun wah, barungan hiu. Mas Elvan Kayak barungan ular. wah, barungan ular. Dan Mas Riko memakai barungan wah, barungan kodok. Yuk dipakai yuk Mas Rama. Lapitmu nek ndi, Dul? Dul. Pitmu. Bangsane para Gandharwa Sewu Oh, lebelikmu. sumingkira saka satengahing papan panggonan kene. Ngerti yo yen bumi bakal kababat kadadekke dadi kutha raja. Sumingkira saka satengahing alas gagah wakiki. Ayo. Bisa nyaplok gak no? Nyaplok. Ini Ibu Irma ngadep rene. Mogen. Wes yo Mas Rama duduk. Yo saiki Mas Iqbal karo Mas Reksa. Ya guys, bentuk. Piye to besok ge? Ayo le. Celana kuping lho, Mbak.
Yo ket ayu. Wes yo Mas Iqbal. Yo sekarang Mas Riko karo Dek Jihun. Wih, ayo. Nyembah ya. Wah, kodoke ompong. Kodoke ompong. Iya. Iya. Ping-ping ya. Ya wes yo duduk yo Mas Riko karo Dek Jihun. Ya saiki Mas Elvan. Gak apa-apa wes ayo. Yo Van. Van ngetikane to nang Elvan. Ngetikane to. Wes yo duduk yo Mas Elvan. Yo, angger-angger salah ke Van. Yo saiki Mas Hanif karo Mas Abdul. Yo Nip. Ayo le.
Yo wes yo duduk yo. Yo Dek Jiun. Oke guys. Oke guys, kalau kita pernah nonton ini, jangan lupa komen dan subscribe. Dadah.